Garda Revolusi mengancam akan menyerang Israel setelah meluncurkan rudal ke markas pasukan Amerika Serikat. Dua markas yang menampung Amerika Serikat dan sekutunya di Irak mendapat serangan puluhan misil pada Rabu 8 Januari 2020 malam. Sumber keamanan mengatakan markas pasukan Amerika Serikat dan sekutunya di Ain al-Assad, barat Irak, diserang Sampun dalam wayah 3 wengi gelombang. jenengan dereng Seperti sare diwartakan Pakne. televisi Al Mayadin via BBC, Loh, lah wis jam piro iki, Dik? Lah iki bapakmu ki lagi ngrungokke berita Amerika mungsuh Iran. Sampun jam 12 Pakne. Lho, sida perang napa? Aku wedi yen rudal-rudal Iran utawa Amerika bablas tekan Indonesia. Ya ora mungkin lah, Dik. Lah wong rudal-rudale kuwi iki wis canggih kok. Wis dilengkapi teknologi zaman saiki. Dadi ya ora mungkin nek bablas tekan kene. Wayah adem lho Pakne. Nek wayah ngene iki rudalmu bakal meleset ora? Lho. Lah arep jajal rudalku piye, Bune? Ya iya Pakne. Ya ayo, yo gek papan yo. Kene, Dik, kene. Kene. Lho. Iki apa Pakne? Bapak ki kok dengaran suwe toh? Weh, cak yo mugi bar tak jamoni, Jedek. Aduh. Kan ngene. Pakne? Tangi Pakne. Loh, kok urung turu, Bune? Ora iso turu Pakne. Iki calon anakmu pengen pelem mentah. Duh, yah mene kok njaluk pelem mentah. Gek ning golek nendi, Dik? Gek ngoyo lagi langsung pelem to iki. Yang pasar Bantul Pakne. Aremu nek anakmu sesuk ngajasan. Wah, ya wis, tak golekne nang pasar Bantul demi prameswariku. Nggih pun pendhetke jakete bapak Bune. Pun bapak tak mangkatke nggih. Ya ki Pakne. Bune, niki peleme. Jenengan pancen apian tenan Pakne. Ngerti lan perhatian marang bojone. Lah nggih to Bune, mosok nggih mboten. Arep imbuh mboten? Wih, lah tesih pengen apa Bune? Imbuh mboten. Wih, ya ayo, Dik. Allahu Akbar. Waduh, ngapa wis adan, Dik? Wis bapak tanam masjid wae ya. Nggih, Pak.
Allahu Akbar. Woi, Man. Kang Tomo, Kok saja kesusian endi ya, Man? ora napa-apa Kang, dengar bali turu meneh. Apa yen bar subuhan kowe bali turu meneh, Man? Kang. Pejuang subuh. Jane sapa sing pantes diarani pejuang subuh kuwi? Yen menurutku pekerja lan pedagang sing dagang ing pasar mangkat adoh sadurunge subuh iku sik layak disebut pejuang. Meski ora ana embel-embel ritual ibadah. Wong-wong kuwi nempuh perjalanan adoh kanggo nafkahi keluargane. Aku salut karo wong-wong kuwi sing rela berkorban demi memutar roda perekonomian. Wah, dadi kontras nek bandingke pejuang subuh saktenane karo sing ngaku pejuang subuh ning bali turu meneh sakwise njalanke ritual agama. Men kebanggaan semu bahwa wong-wong kuwi nganggep awake dhewe dadi pejuang. Kang. Kang. Kok malah ngelamun? Oh, ae, Man. Pikir ke apa, Kang? Ora apa-apa, Man. Apa yen kowe bar salat subuh kuwi ora ana kegiatan liya, Man? Kaya nyapu, makani pitik, apa golek pakan. Nek jare simbah mbiyen ki nek bar subuh turu ki rezekine ditotol pitik lho, Man. Biasanya bar subuhan aku ana kegiatan ngomah lah, Kang. Mergo lagi iki awakku ora kepenak, sirahku mumet. Makanya aku terus arep bali turu meneh iki. Walah ngono, Man. Ya wis, dienggo istirahat wae, Man. Bendang mari ya. Ya, Kang. Arep mampir ya, Man? Ora, Kang, ndak ras do turu mengko aku. Oh iya ya. Ya wis, Man. Oh ya, Kang, hati-hati.